sedulur sing anyar pancine uga sampun wayahe ing dina iki kanggo dirayake ingin ning angenku kanggo dina iki bisa kumpul bebarengan dadi siji. Yo pasang kita yo kira-kira kuwi kabine kae mari kuwi sampuke iki PS ate jenenge matiun buta asale lahir rahim sing beda ayo padha sing rukun sae temen ajarane satu rate. Pasang keto. Cine uga sampun wayahe ing dina iki kanggo dirayake ingin ning angenku kanggo bisa kumpul bebarengan dadi siji. Yo kira-kira kuwi klambine kae mari kuwi sampuke iki PS ate jenenge matiun buta asale lahir rahim sing beda ayo padha sing rukun sae temen ajarane sadurane kira-kira kuwi klambine kae mari kuwi sampuke iki PS ate jenenge matiun buta asale lahir rahim sing beda ayo padha sing rukun sae temen ajarane sadurane sae. Oke, cukup sampai di sini perjumpaan kita bersama. Tato musik segala kekurangan dan kesalahan mohon maaf sebesar-besarnya. Selamat sore, selamat berpisah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.